Apa Pak Ne? Kene Pak. Ya. Aku kepengin kang titilan kabeh Ya Pak Ne. lan kabeh
ngono. Ora ngono. Ya mesti iki ngumbahi ya ora apa-apa. Sapa kae njaba? Aku terus aku endi to? Kula nuwun. Ngumbahi ya ora apa-apa ngulanang. Oh, iya to. Terus engko tang itu nggodhog wedang lah aku ora sing numpuk-numpukke apa-apa kanggo nyang pasar. Oh, Ya iya ya wis aku. ora apa-apa to. Iya nek upama wong dipercaya ngono ya iso bakul. Iya. Iso ning Kula nuwun. sapa? Sapa to? Lho, Sapa? Di? Lho Adi. Oh. Rene. Sapa to? Wis ket mau ya Leni. Ngapa to? Ning yo. Apa to? Lho lah kok ora celuk-celuk wit mau. Rene ala. Ayo engko ndak ganggu aku kuwi. Nah, ya ngapa to Den kowe ndene? Kono. Rene. Kono kok kene. Kene lho bali nggih kene. Kono. Kono kene. Kene lho kono kok padha ae to. Lah iya bali nggih kene. Kono. Ngendi to aku ki jane kon linggih ngendi to? Kono. Kowe ning jajare aku kene lho. Lho kono. Kok lha ya kene. Kono. Iso tak Wong karo rumah aku kene Den. Nih. Ya wis kene wae engko ndak Kene. malah dadi geter iki engko. Ya ora apa-apa, wis biasa nek kakangmu karo aku wis ngono kuwi kok. Kemau anu ngelak to? Ayo nek Nyanyang iki. Heeh. Diombe sik dintekke wae ya. Heeh, tak entekne yo. Wis ya, wis Apa, diombe sik. Ah. Ya wedang Teh, kok Cek, Kang. teh ngono kok. Wis tau ngombe kangen iki urung? Yo nek rene kerep diwenehi Mbak Yu. Ora ning wis tau ngombe apa urung kok ngene iki. Yo lagi iki. Wis ngombe urung. Kowe iki mbiyen-mbiyen. Oh, nek urung ya urung ngerti rasane, mula aja sok ngombe sing enak. Wong ora duwe iki ndak manuh. Nih, tak ombene. Lho. Lho. Jare urung tau ngombe. Adimu ki jare urung tau ngombe wedang teh sing kenthel kok ngene iki. Nek ngombe iki sok manuh. Lha. Kulino. Nah, kulino. Ya nek duwe nek ora. Anak aku ora ngombe apa-apa wis Sama duwe. sik kebangetan jane ngomong kadar wedang teh diwehi kadhewe lho kok. Kok ngene-ngene tak ombene ambek ya ben ta mesake geniker kete gemblobyos ngono Apa kok. sing ngelake meng adimu? Sama apa ora dak cepahe nang mburi? Anu panjer wedang ki tekku ki. Ambek wis to yu nek ora nang ya wis banyu-banyu wis. Kok mau kok ndak ngombe kok dadakan didano kakangmu. Banyu-banyu watone mateng ngono wae lho yu. Lah akeh lho banyu wis. Ayo wis. Ya aku Anu. duwe ke moho sithik ki mau. Ya panganannya aku moho. Moho. Turane kok pasar mau Roti tak kuwi ya, tukoke. Moho. Ha iya ora anu bangsane roti kuwi to. Iya. Apa meneh? Moho. Moho. Turane moho. Moho. Muni moho. Kok moho? Kok sama ki ngono karo lho ya. Delok kang apa? Moho. Moho. Ya nih. Kang apa? Delok. Aku weruh wae kek iki jare. Anu apike iki anu wae yu. Iki buntelen wae engko tak gane Bali. Oh iya, kok. Ponamu. Kabeli nang ndi? Kabeli nang ndi? Ke Kene Bali. kurang nggon apa? Ke Bali. Nggon jembare semene kok njur raga Bali. Mohone. Ah iya. Kok nggon. Kene kurang jembar apa menggedolah mau semono kowe. Aku kakangmu jeneng meropo. Nih, tak delene kono. Wong moho siji diweke adine wae kalih banget sama niku lho. Si. Mau apa kurang apa iso mau lho didepi sak piring ngono kok. Mau saiki urung. Ya wis wis ora aku rene iki ya jane ora kok arep njaluk suguhan ki ora kok. Mung ya ana karep sithik ngono lho Kang. Apa? Aku ndek butuh arep. Wis lumrah. Lah iya. Wong urip ki kudu ndek butuh. Kaya wong ora duwe ta? Heeh. Butuh ya cilik. Lah Nek kaya iya. aku butuhku ya gedhe. Lho lah mau mangan urung. Ya durung kok bol. Kok aturan sampean jangan mau kae nek isih to. Apa? Jangan bening mah lho. Jaran arep kayak ke sapa? Ya ben mangan to. Njur ben piye mangan? Kok ben piye? Iya ben wareg to kok aneh. Aku njur ora iso wareg dhewe, Pak. Samang marah wis dahar to. Ora mau. Lah mau ya ora Njur apa-apa. kuwi to apa aku turane. iki dikira kok ora iso mangan, Pak? Anu Kok bener kok Mangane yu. dhewe. Nek Kakang isih luwe ya alung Kakang wae. Kakangmu wis wareg wong anu pirang-pirang segane. Kene mangan sik. Ora, wis. Nyamburi Lah, mangan. Aku iki butuhe arep utang dhuwit ngono lho yu kanggo nyukupi butuh. Ponakmu iki wis rong dina iki mung tak pakani bubur. Lah ilah kok nganti. Ngopo utang duit? Heeh Kang. Yo Iso wae mara utang ki.
Kowe tau utang ki lemu nyari sapa carane? Lah ya wis mengko budi akalku. Lah witekno. Wong urip kok mung jagake sedulur utang. Menungso diwajibke urip kok ora iso nyambut gawe. Tekno sing tak tangisi sapa to, Kang? Bapak Simbok wis padha mati nek ora kowe ro Mbak Yu. Njer cas mono gedene iki arep nangis ngono. Ya ora kok. Kuwi ra ucap-ucapane ngono ora kok nangis nyetokke eluh iki. Aku ora ngundang wong arep memelas segah. Luwe tok kanuan anakmu rondo. Gagak aku arep kandhake ngono. Arep leren kene. Mbok pira to butuhe? Ayo ya ora ngarani jeneng ya sak pawehmu ngono lho Yu. Kok dianu to, Pakne? Apa? Ala wong yo adi-adine dhewe. Adi-adine dhewe ra adimu, aku ndadi kok ngono. Lah kuwi ora apa to? Ya padha wis yo. Apa iki mulo kowe tapak wong kowe wis mateng. Kok ana mateng kaya wong kok yo dipek. Ya wis engko ndak malah dandake cengkah. Si aku ganggu. Ora. Ndak ngono ya ben kok. Tegese engko aku ndak malah ganggu. Wong omah-omah wong bebrayan. Nek panjen utang ora entuk wong ya wis cetha bae tak nyagerke mbayar apa to. Saiki ngene. Bapak Simbok biyen padha mati ki lak ninggal warisan to Yu. Oh iya, heeh. Nah iya, ora kok ogah-ogah aku, ora kok sing wujud omah lan tanah ki ora. Kae lho, duren rong wit kae. Iki nedeng-nedenge woh. Mbok aku njaluk bagian kok sak wit to Yu. Sedulur ki nek weruh kaya ngono ki sapa sing tegel? Ning kakangmu kebangetan. Nek aku coba ku ya weruh dhewe ngeki pangan kok ngono ora lila. Aja meneh jenenge dhuwit. Terus aku ngelungi dhuwit kowe ning nek kowe ngucekke tinggalane biyen duren loro kae. Ya engko tak kandha kakangmu. Ayo sing aku rene iki ora njaluk karo kakang. Kuwi rak tinggalane iya. Apa? Lah nek ya biasa to omongan karo sedulur iki ngeten lho. Sing genah. Iya piye? Samang ki temene ya wis piye meneh nek samang ora entuk nggih. Lah niki pokoke niku nggih ngelingke. Apa? Adik niku biyen lak duwe tinggalan duren rong wit to. Oh, wong mburi omah kae. Lah nggih. Anjur terus arep piye? Lah niku nggih njaluk bagian. Lah nggih kudu dibagi to carane. Nggo sambung urip to, Kang. Nek dibagi terus piye karemu? Kok bedol apa pite? Ya ora kaya ngono kuwi wae engko sing tiba tak jupuki tak dol kena nggo sambung-sambung pangan. Lah nek kon tuku aku ya omong. Ngene, nek pancen kowe percaya aku to, Mbokne. Sing nata aku, wong aku ki ya carane piye? Anu tegese sing nata omah kene iki aku tak tata. Nek Ya, pancen kowe duren loro kae duwekmu karo duweke adimu, njaluk separo nek kon nuku aku ya omong. Ki ya bener dibagi wae. Ning nganggo tatanan. Ya ngono kuwi lho Kang. Sapa sing nglanggar tatanan iki ngerti dhewe mengko. Apa sih ya kena perkara. Nah iya. Engko tak ilinge, Kang. Tatanane saiki rene kawo kok akeh banget. Wis arep tuwa kae sakjane. Tatanane ngene aku sing gawe. Duren kuwi le ngunduh rak kudu nek wis tiba. Iya. Saiki aku nganggo tatanan bagianmu sing tiba bengi, aku sing tiba awan. Dadi nek tiba awan sing ngepek aku. Ngepek kowe. Ning nek tiba bengi ya sing ngepek kowe. Dadi aku ora tegese dibagi sak wit ki ora. Ora. Kadang yen bengi. Sebabe aku nek bengi wedi metu. Ayo aku ya. Watone ana mulung-mulan Mbak Yu lila. Lha kowe lila ora, aku duwe tatanan ngono kuwi. Nek panjen wis lila, ya engko aku tak jaga-jaga engko tak gawekne gubuk cilik-cilik. Ning iso. Tak gone tunggu ing wanci bengi. Nek awan ra kena menyang lho. Ora Kang. Engko anggere awan menyang awas kowe. Ya wis Kakang lan Mbak Yu. Aku ora kok utangi beras to dhuwit ya ora apa. Ora, wis ora. Tatanane kaya ngono kuwi. Ha iya sak karepmu kowe. Tono. Nyun pamit aku. Iya. Wis kowe beneran kowe. Kowe nek beneran nek kowe ngenteni tiba bengi kuwi beneran ya leng ora akeh banget dibagi. Bane. Apa Pakne? Anu ya. Iki tatanan sing tenang. Aku tak ning kebon mburi kono. Iya. Engko anggere adimu nganti nglanggar tatanan, ngerti dhewe. Kowe ora kena belani lho. Iya iya arep Nang engko anggere belani iso pegatan lho kowe aku. Iya iya aku ora ngomong. Bagi adil lho ki wanane. Iya iya wis rono ana. Wong goblok iki. Goblok yes ben aku beneran adikku itu.
kaya wong bojoku ki wong sugih ning bodho goblok. Lah kok apa eneng duren kok tibawan ki ya ora ono. Mesti tibane sing akeh ya bengi ning ya ben. Tatanane kaya ngono aku malah beneran. Adikku ben iso penak uripe. Kok kaya ngene. Ya mung tujune bocahe wae isih cilik. Upama anakku iki yen wis bisa nembung njaluk apa-apa. Apa sing arep tak nggonmu kok ke? Lara rasane atiku. Yen ditembungi anak ora bisa nukokke. Bu Mama. Aku teko sket mau ning kene. Wis wiwit mau to bapakne momok ya, kene-kene lingguh kene. Ning ra entuk apa-apa ki aku. Sebabe apa? Aku iki wis ngarep-arep panggonmu. Lunga. Piye kabare Mbak Yu rak ya ora apa-apa to karo Kakang? Nek kono ngono ya padha seger kewarasan. Lah iya. Aku jatine wis ket mau lungguh ning kene. Aku nyawang kowe iki. Kaya ora mentolo anakmu piye nangis apa ora? Rewel apa ora? Lumrah to. Pakne bocah iki rewel. Apa mergo ngelih apa kepiye? Lah iki mau kok dolan ngopo mbone Momo? Ayo mung tak jalukke sego. Sethithik nang gone Yukrama kidul kono mergo aku durung iso ngliwet. Bocahe mesti kudu wis mangan. Aku rono iki malah keloro-loro mbone Momo. Sebabe apa? Keprito Mbak Yu ki banjur wis ora bisa ngunggahi karo omongane si Kakang Branjung iki ora bisa ngunggahi. Aku mau ya arep digawani sego, digawani roti barang. Lho Kakang tundone dijaluk karo Kakang ora entuk malah ana sego sing wis tak pangan wae dicebang karo Kakang. Kocar kacir iku malah gubrat duduh barang mau. Mbak Yu karo Kakang ki tegel karo kowe to Pakne? Nek Mbak Yu ora tegel Kakang Branjung sing kebangetan. Oh, Kakang to sing Nah, Mbak Yu rak ya wedi to karo Kakang, wong bojo. Oh, iya wis sak mestine to Pakne. Aning njur piye wis oleh butuh apa durung awake dhewe? Oleh manene oleh mbokmu. Entek-entekane banjur punggel pikiranku aku nganti ngucik duren warisan kae mburi omah kae ra ana wite duren gedhe-gedhe loro to kae. Tak sawang wis ana wae. Aku nganti wani nembung bagiane Mbak Yu tak jaluk. Loh, lah iya. Lah kowe rak ya duwe bagian to, Pakne? Ayo duwe ning ketoke kok ya piye ngono. Aku sing olehku nembung mung muni bagiane Mbak Yu tak jaluk. Kakang ya muni arep kok kapake. Ha iya. Aku ya muni arep tak dol aku gemang nuku jarene. Ora gelem nyusuki to? Ora gelem. Terus malah nganggo janji-janji. Nganggo janji-janji. Janji apa karo kowe, Pak? Yo, tak wenehake. Ning kanthi janji aja nganti kok langgar, nek kok langgar kowe engko malah jenggungi ning kene. Saiki ngene. Nek rino bagi aku, nek tiba bengi kowe sing duwe. Kakang kewetu muni ngono. Ning kowe yo piye, Pak? Nek kowe sagu. Wong panjen yo butuh tak saguhi, Mbok. Monggo tak sawang wae ya wis gedhe-gedhe mbok menawa iki wis mangsane arep padha tiba. Awake dhewe iki piye to, Pakne? Uripe kok mangan ora iso ajeg. Sedulur kewetu.
rembukan sing kaya ngono. Njur saiki malah awake dhewe wis kalah janji. Ayo diterima-terimake mbokne. Mbok menawa mengko kanthi tumibaning duren iki bisa kanggo nyambung urip anak lan bojo. Anakmu wae. Utang-utangake apa-apa karo tangga. Iya sing pokok ya temtokno engko unduan iki kena kanggo. Ngono wae wis seneng Pakne, ora usah golek butuh werna-werna. Ya engko sore. Bubur. Aku tak mangkat lunga tunggu duren. Aku iki tak golek pring kok tak lincipane wong tunggu duren iki piye to? Engko ya kena kanggo pikulan. Mengko bengi. Mbok menawa engko durene dirusui wong barang ya kena kanggo meden-medeni. Ya ning lho ya Pakne. Kowe iki sing ati-ati, wayah bengi. Iya. Aku ning omah ming karo anake. Aku ya prihatin, Pakne tok tinggal kuwi. Muga-muga tiba bengi durene iki oke. Lah iya sing tak suwun ya ngono karo sing gawe urip. Terus saben dinane ya Pakne ya. Anggoyan lampune dian cilik kuwi yen ora ana lengane engko ya kayu kuwi ra wis ngobor supaya anake iki ora dipangan lamuk ngono ya. Ayo kudu ngedep sentir siji yen ora aku ki ya bengi ya wedi Pakne saya yen tok tinggal. Ya wis ya. Aku rak ya pikirku kemrungsung. Anakmu ya mbokne ya. Aku tak mangkat karo golek carang pring. Nah iku ya podokan pring ya. Ah wis poso podo anakmu. Ya Pakne. Semono akeh nganti tekan pirang-pirang dina tanpa ketiban aku. Entek-entekane kok jebul tiba bengi terus. Wah. Piye to ya? Ayo dadine cari pin sing oleh. Nek ngene iki terus apa kelakon aku entuk duren. Ya. Nek ora tak paeka tenan. Saridin ki genah cetha ora iso kon suda pemetune. Mangko malah saiki ki kabare lemangan cukup sandangane utuh mergo durene akeh banget didol kono kabeh. Kok kaya diakali apa piye to ya? Ya. Saiki aku nemu akal. Tak reko-reko mongso ngerti yo ya aku. Iki wayane bengi ya wis. Saiki ning Wirodo. Nggih. Sajake kok iki ana manuk kolek cuwat-cuwit sajake. Mila kula ora intim, sajak niku intim sangat lho. Lah ya sajake arep eneng wong. Lah netri intim kok intim. Mula saiki intim. Kowe bengi iki aja padha turu. Lah mboten wong pikat kok tilem niku kula niku selawase rak mboten nate
Ngantuk man mboten. Ngorok kula iki engko padha mubeng. Nggih. Kowe ngetan marga mulon. Wah, aku anggar pisah iku sing rawani ta. Sampeyan kalih kula ngoten mawon lho, Pak. Ya wis. Aku teng arep. Nggih wirek mengko warung nggih pojok niki Pak nggih. Pas yae niki liwete mateng nggih. Ngaren iki malah ana angin semribit adate ra ning angin wae pating glebluk kok mau lah kaya ana wae jajake jajal cukuke wae wah lah iya iki oh mau rada randhan iki mbasa tiba pisan telu loh iki kok kene parane kok ora ono. Aneh. Jajal pengen kulon ancer-ancere kae. Paranane. Lho. Neng diduren kok ora ono. Lho. Suara semono lagi nyerah telu aku ora ono. Kuwi apa ya? Ana bayangan apa kuwi? Bayangan apa kuwi? Jajal. Tak umpetan. Macan. Nek ngono, enteke duren limo ya dipangan macan iki. Beneran. Pikulanku mau wis tak lincipi banget kok. Lah iki nek macan iki nek ora tak towok nganggo pikulan iki ora ngentekke duren. Jeneng aku ora nggo mulih duren iki. Ya kowe. Mosok kok ana wong kalah karo kewan, ya ditenono kowe. Anggere ning tiba kok pangan meneh kok ditenono kowe. Mati. Ayo, mati aku. Mati. Mangane duren kowe. Loh. Macan. Sambate kok mati aku. Coba. Loh. Coba tak dilak. Loh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jebulane tah banjur kudu kepriye aku iki. Lah. Aduh. Kepriye iki? Wes ora apa-apa. Pokoke mengko yen ana wong takon butuhe saku mateni macan, to mateni kaum. Wes ben semasa bodho ngono. Paneng. Apa metu ning mburi apa piye to? Metu kok wit mau kok tanpa mlebu omah. Dilawang iki ora dikancing, wong ngelek sembrono ora jamak lho ya. Bondo sakmene akeh, jajal tak tilikane. Loh, iki nendang apa aku ki? Loh, kok lorak-lorak? Kok lulang macan ta iki nang kene iki? Loh, macane sapa ning kene? Sing mateni sapa? Loh, lah kok Pakne to? Pakne! Aduh, Pakne! Tolong! Mati kowe, Pakne! Tolong! Mati kowe, Pakne! Kepiye ta, Pakne?
Wong nangis wae. Apa sing nangis sih wong nom tok apa piye? Wong nangis ki mari elek. Tak kandhani kowe ya. Ditakno pitindak mati. Kowe meneh ora ngerti usahku. Mau ki anu to bapakne ki metu saka omah ora mlebu-mlebu ya, lah bareng tak tiliki cacah. Lah kok bapakne ki mati ning ngarep lawang iki gek piye ngono ki lho sing mateni sapa? Mati? Heeh. Kayak beranjung mati? Iya. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Yan, mati. Dengaran. Bathukmu amblek kono. Mangsamu. Aku ki lurahmu. Oh lah wong kula mboten ngecen dhuwur klostosi nek lare-lare niku. Nggih niki bojo kula mboten ngerti niki loro kok pun mati Pak Lurah. Mati Iki mau kok iso lho. Patu Sandangan kok ngono barang kok. Kula mboten ngertos kok. Dadi tentara ngono. Mboten kula mboten ngertos kula nggih uri werna remangsa kula nek mantan mati enten mriki. Gurimu sapa, Den? Den. Kedemak-demak gurimu sapa iku? Moten. Lah kowe kok iki malah kok yo. Nggih, aku lele. Kakakmu mati, Dek. Piye sing mateni iki sapa? Aku ki ora ngerti. Lah kok kowe nang kono ta mau? Lapor rak aja karo aku to yo wong ana Pak Lurah rak karo Pak Lurah. Lah iya kowe matur Pak Lurah, Dek sing mateni akangmu sapa? Kira tak uruse. Ki mau bojomu ning kene. Woro-woro wis mati. Nggih, kula mboten ngertos. Matine sajake kena gaman. Lah nggih mboten ngertos Ayo, niku Ta. gaman nggih. Buktine iki ketih kabeh ya ta? Nggih. Wis niku. Nun, Kowe nggo apa kuwi? tawak wong pring kula lincipi. Oh, ya wong iki enten getihane. wancine iki wong wancine iki jaga ya ta. Nggih. Lah kowe Mboten kok wancine jaga Lurah, kula niki rak tunggu duren. oh ngono. Nggih. Terus Lah nggih, tunggu nggih gawane wong tunggu kaya ngeten iki. kowe mau mateni wong. Mboten, Lah kowe buktine nggawa pringkok lincipi ngono kok. mboten niki lak mangke nek mantuk nggih mikul duren. Lah kok gupak getih? Kula nggih nawak macan. Nawak macan. Nggih. Lah niku macane. Lah niku napa gembluntung? Wah, ngomong kamu ngawur. Macan piye to? Kanyam donge ta gak, Den? Kangamu ngono kok piye to? Aku ku ya urung edan kok yu. Sik. Kakang ora IP-ku kok tak pateni ku Kowe priye? tegel to Kang karo kangamu. Lho. Kepiye sing dalan nek ngomong? Lah wong nyatane kowe tatu getih ngono gamanmu kok yo. Ha iya. Wis kemeneng sik ndak padu malah. Iki kowe rumangsamu mateni apa? Macan. Lah saiki coba iki tak bukake. Iki sapa? Niku Kang Branjung. Lah iki mau keneng gaman iki mau kowe le mateni. Mboten. Malah coba. Saiki tak tutupe. Lah iki macan iki sing kok pateni. Nggih. Niku kula tawak kalih niki bekulan sing kula. Iya macan iki mau. Nggih. Macane ya iku ijeh iku. Niku lak ngeten wau to, kula niku tunggu duren. Wonten kemrutuk kabane mung kecekel telu. Lah, kula diingkik. Wonten nggih. Brangkang regemeng-regemeng ngoten brangkang, saya sedak ketok lorek-lorek. Lah kula tamatke ketok macan. Lho, aneh macan niku kok gondol duren to niku terus kula tawokke ngguri niku wau. Anak mboten ditawa rak duren kula rak ditelasake macan Pak Lurah. Ayo ning iki mau kakangmu. Kowe mateni kakangmu. Mboten Lah mateni apa? macan. Ya angel kok sik. Niki Pak Lurah. Iki aku nemoni lelakon iki agek iki lho tuwa semene. Tenan. Ana wong kok limet jeneng kok ngono ta. Den. Iki nek aja ana Rajapati ya ta. Iki rawurunga mesti bakal dadi perkara, ya ta? Nggih. Rawurung aku engko sing bakal deret-deret ring aku kuwi apa bisa ya ta. Nggih. Mongko nyatane aku ora iso ngrampungi babakan iki. Enake lampor mawon. Lapor ya lapor. Iya lapor.
patih penjaringan. Kula wonten dawuh pengendika Kanjeng Adipati. Sawise kowe lungguh dibecik. Lan inggih. Ayo aku mundhut pawartane kepiye swasana ing wewengkon Kadipaten Pati. Nuwun awit tansah berkah pangestu panjenenganipun Kanjeng Adipati. Ing wedal dinten menika Kadipaten Pati mboten wonten rubeda menapa-menapa Kanjeng. Oh, kaya ngono. Lan inggih. Ki ana patih penjaringan. Kula Kanjeng Adipati Tentrem lan oraning Praja Pati ndak pasrahake marang kowe. lan inggih. Jalaran kowe ingkang luwih cetha kahanan swasana ing Kadipaten Pati. Sampun ing wedal dinten menika malah sedaya para kawula menika nedeng-nedengipun gumegut anggenipun sami ambangun. Kaya ngono. Iya. Ayo kajaba. Aku ngersakake rancaking pakaryan tumrap para nayakaku lan sakabehing para prabot teng Kadipaten Pati. Lan inggih. Sing baku utawa kang perlu aku ngersakake tentreming Kadipaten Pati. Inggih. Amarga amangun praja kalamun kawulane tentrem tak kira uga bakal gancang ing kalaranku. Wis gampange wae aja nganti Kakang Patih Penjaringan ninggalake pacuwing para pinter. Ing ngarsa asung tulodo ing madya mangun karsa tutwuri andayan. Kula estokaken dawuh panjenenganipun Kanjeng Adipati. Kalamun telu-telu ning ukara mau tansah padha diestokake tak kira ora ana pepalang lan ribet ingkang bisa gawe rendheting pemanguning praja ing Pati kaya. Inggih Kanjeng. Sapa kae kok dadi kembutu? Oh. Kene. Ayo. Ayo kotak bae. Go kawan bae. Kene lugu se lugu. Yo Pati. Kula Kanjeng Adipati. Lho, iki sapa iki kang padha sowan ana ing Kadipaten Pati tanpa tak timbal? Inggih, mugi dados ning kawuningan. Iya. Istunipun menika kawula dalem Kanjeng. Iki rak kaya anu to. Nek lurah. Lurah Siono. Anu petinggi Miyono. Nggih. Padha becik sowanmu ngono. Wah, nggih nampi berkah pangestu panjenengan. Ngaturaken sungkem. Yo. Nggih. Tak tampa. Kae bayan Miyono. Ya. Lah kae sapa? Nggih, kula Mudin. Lho, lah iki pamong desa kok padha sowan kabeh iki desane rak disuwungake kaya. Nggih. Ayo padha lungguh kono sedipecik. Nggih, nuwun. Petinggi Miyono. Iki dawuh Gusti. Ana wigati apa kowe sowan ing Kadipaten Pati? Menika kula sowan inggih namung badhe ngaturaken Ngaturaken apa? ngaturaken raja pecah. Yen tembung Raja Pati iki aja dadak dibasake. Raja Pati ya Raja Pati kok dadi Raja Pecah iki kepiye ta kowe? Lah nggih raja pecah. Niku lak basa. Ya ora dadi apa. Bakune kowe ngaturake yen ana kawula kang mati rak kaya ngono. Nggih. Ayo sono kawula mati wae kok dadak aturake ana ing Kadipaten. Lah mbok wis kono dirampungi dhewe ana ing Padesan. Wah, niki kula pun mumet banget kok. Lho, Le ngurusi nu mumet banget. Mulet. Jaipun nika Perkarane mumet sanes Gusti. kaya ngono. Ya, sapa wis sing mati? Niki ingkang pecah niku kek bronjong. Sampeyan niku pripun kek blanjong. Kek Blanjong. blanjong. Ah bronjong karo Pak Lurah. lah nggih lah iya bronjong. Mengko dhisik. Sing mati iki sing duwe bojo ora? Dadah Gusti. Lah niki bojone sing ngrenggono niki lho. Kula. Kowe bojone kek Branjung. Nggih. Nah, ya ngono jenenge Branjung nek bronjong kuwi jaran. Kok kowe dadi petinggi wis puluhan tahun kok tembung kaya ngono iso kepleset-pleset ora karupan to. Wong niku ane lek kula nulis kleru bronjong. Kaya ngono. Iku tiange pun kula token niku. Mbok Branjung, Kula Gusti. apa bener bojomu dipatening wong? Nggih. Kapan le mati? Nggih kala dalu Gusti. Dek bengi. Nggih. Ya, lungguh dhisik ya. Nggih. Petinggi Miyono, Yun. Branjung kuwi kawulamu ya. Nggih. Sing mateni Branjung sapa? Sidin.
Sampeyan iku lho, wah Pak Lurane. Anu, Sidin iki sapa? Saridin lah iya kula kuwi. Aku jare ganep ta jarmu Dadi sing jeneng Branjung dipateni dening Saridin. Nah, Saridin. Saridin kok disidin. ayo, sidin kene pun kadung dicitet. Yo. Saridin kuwi kawula ngendi? Nggih, Ku adik kula. Adimu. Nggih. Dadi yen ngono sing jeneng Saridin kuwi isih mambu-mambu. Nggih adik kula ki ambak. karo Pak Branjung pripeyan yen ngono? Nggih. Adimu nak ndulur apa? Lagi kula piyambak Gusti. Tunggal bapak biyung karo kula. Nggih. Kasabab apa Branjung kok dipateni pripeyane ya dipateni adimu kuwi sebabe apa? Lah mboten ngertos kula. Lho, engko dhisik. Sadurunge ana Rajapati, kuwi mesine reneng kabeh mau isih keluargamu. Nggih, Gusti. Mesine kowe ora ngerti to glagat-glagat utawa tandha-tandha jalaran matine bojomu ki mesti uga ana sababmu sababe. Inggih, sawunipun nika adik kula menika pancen mboten gadah. Lajeng dateng panggenan kula badhe nyuwun ngampil arta. Nanging bojo kula menika mboten nangsa sampun malih arta. Wong tetedan menawi kula sukaaken adik kula mboten lila. Lajeng piyambakipun ngertos menawi rumiyin gadah tilaran to duren kalih cacahipun kalih wit. Lajeng menika putusanipun bojo kula duren kalih wit menika menawi dawah dalu bagianipun adik kula Saridin, nanging menawi dawahipun siang bagianipun bojo kula. Lajeng menika nyumanggaaken kula piyambak boten ngertos lajeng wonten kedadosanipun kados mekaten menika Gusti. Penjaringan dawuh Kanjeng Adipati. Aku ngersakake Saridin Suwarna ana ing ngersake. Pak Lurah, si jeneng Saridin ndi? Din. Dun, Ini yo. Kene malah dikon mlebu rene. Nggih. Sidin pancen Malah wek-wek apa kuwi? Ini. oh iki to. Nggih niku Nggih. bilang niki. Malah nderok ring kono. Menika Kanjeng Adipati. Inggih, ingkang nami Saridin menika larenipun. Saridin. Kula bener jenengmu Saridin. Nggih. Coba rada maju lungguhmu ya. Nggih. Lan ngertenono aku iki Adipati-pati. Adipati-pati aku iki ingkang nguwasani laladan Kabupaten Pati. Coba aku ndangu marang kowe ya. Nggih. Coba iki ana layon gemletak iki tamatno. Layon iki sing mati iki sapa coba kowe? Iling-iling ana. Wis ora karo ki. Aja lho, kok malah lho mangke riyen. Kok kon ngiling-ilingi niku pripun? Lha iki layon iki ra ana layon ta iki. Layon kuwi tegese wong sing wis mati. Iki sapa sing wis mati lagi lho raine dibuka kaya ngene. Oh. Niku dibuka niku. Oh, niku IP kula niku Kanjeng Bupati. IP-mu jenenge Branjung. Nggih. Ya. Lah, matine IP-mu Branjung kuwi rak kowe to Den sing mateni? Mboten. Wong IP kok dipateni, napa kula niku edan Kanjeng Bupati. Coba. Iki ana wong mati ya? Nggih, tak takoni. Sing mateni iki sapa? Niku sing gebletak niku. Heeh. Kula. Lah iya, sing mateni iki kowe ta? Nggih. Lah, sing mati iki sapa? Macan. Lho, iki lho tak buka, coba. IP kula. Sing mati iki sapa? Iki rupane kaya ngene iki sapa? Nggih, IP kula niku. IP-mu ta? Nggih. Branjung ta? Nggih. Dadi yen ngono sing mateni iki kowe? Mboten. Aku mateni apa? Macan. Sing mati iki sapa? Macan. Lah niku sampean tingali niku napa? Lho, iki kakangmu Branjung ta iki? Pundi yo macan ngoten kok. Coba dibuka iki. Nggih, nek niku IP kula niku. Niku. Lah iki ra IP-mu Branjung ta? Nggih. Wis.
Sing mateni iki sapa? Sing mateni niku kula. Lah ya iki tak buka iki rak kakangmu Branjong ta? Nggih nek dibuka niku IP kula. Dadi nek ngono sing mateni Branjong ki kowe. Mboten. Lho sing mateni iki sapa? Kula. Lho lah ya iki kakangmu Branjong. Nek ngono sing mateni kakangmu Branjong kowe. Mboten. Penjaringan. Dawuh Kanjeng. Ya iki kok ana mong kok rada gemblung kaya ngene iki kepiye? Lho kula niku mateni macan Kanjeng Bupati. Kowe mateni macan. Ning bareng wis mati, nggih. Jebul iki kakangmu Branjong. Kamu genane mateni iki ngaku yen mateni ngono lho. Kowe mateni macan ki bener. Nggih. Ning bareng wis mati, iki jebul kakangmu Branjong. Lah kono nek ngoten mboten ngerti kula. Lah iki lak kakangmu Branjong ta iki? Nggih nek niku. Lah ya yen ngono sing mateni kakangmu Branjong kowe. Mboten. Wong niku lak ngeten to Kanjenge. Kula niku tunggu duren. Duren wayahe nibani, anggere wayahe tiba, kula parani mboten nenten. Dumadakan digondoli macan nggih niku macane kula tawok niku. Lah iya iki macan gondoli duren. Lah ngono. Nggih. Kowe weruh macan gondoli duren tok tumbak. Nggih. Mati. Nggih. Sawise mati jebul ditiliki wong akeh iki kakangmu Branjong. Lah ngono ta? Aduka. Lho, bareng wis mati, ditiliki wong akeh, kanyatan jebul sing mati iki kakangmu Branjong. Nek ngono kakangmu Branjong iki tok pateni. Mboten, wong kula mboten edan kok. Ipe kok dipateni, Mbak Yu kula ora rondo mangke. Den, sari Den. Nun, iki cetha kowe luput. Gawe Rajapati. Lho. Nggih, terus ya? endi? Kowe kudu nampa paukuman. Kowe bakal tak paringi pidana. Napa sakderenge kula angsal taken Kanjeng? Ayo, takon apa takon? Nek wong mateni kewan kok dipateni. Lah nika tiyang